Matur nembah nuwun dhumateng priyantun 3 ingkang nembe ndakaken joget wonten pagelaran. Salajengipun ingkang kula aturi tindak dhateng pagelaran panjenenganipun Bapak Mukamat Priyantun Batu dipun sarengi kaliyan Ibu Ponidi saking Pagak, ugi dipun dampingi Bapak Sarwoto Priyantun Donomulyo. Dumateng priyantun 3 kula aturi tindak dhateng pagelaran, sumangga. Tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dewekan opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Beto
Indrawati timbang nganggur kula gelem ngancani Leres lemas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun enggal ngrencangi tekan omah mangke kula baik Kopi uleget golek ngomongan Niki blonjo napa bayu badhe pindah ampun kula mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing Prawan rondo kanggo kuwar rapat bengko